Kacecep tahun 2000 selangkung. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Dusun Kacecep tetap kompak, tetap guyub rukun. Siap, amin. Mugi-mugi tansah pinanggih wilujeng. Amin. Tansah pinanggih karaharjan. Amin. Kesehatan, umur panjang, umur ingkang barokah. Amin. Mugi-mugi jumbuh ingkang ginayuh tansah kesempatan ingkang dipun sedya. Amin, amin. Kau kalau nyuwun lagu Gugur Gunung Mbak Tatin. Oh nggih, Gugur Gunung. Nggih. Gugur Gunung. Loman, Pak, nggih. Loman, nggih, loman. Nggih. Niku saestu jenengan ikhlas, Pak. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, ah, nggih. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Nek gandeng lillahi ta'ala ya tak tampa. Nggih. Nggih, mugi berkah kagem panjenengan nggih, Pak, nggih. Menika piro ya? Nek buka nek sing mari iki wis ana. Mboten napa-napa jenenge transparan terbuka kaya Pak Isnani mau wong piro jiro lupat mau 6 7 langsung cul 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 cul. Lah niki kula buka sekalian to nggih. Oh nggih 200.000 nggih Pak. Matur sembah nuwun nggih. Menika dhuwit 200.000 insyaallah benjang saged dados 2 juta rupiah Pak nggih. Amin amin laris laris laris. Gini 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 gini. Ngene ndelok dhuwit 200.000. Niki wong gandeng wonten Kali Cecep dhuwit 200 menika badhe kula sumbangaken wonten pemuda. Maksudnya? Iki badhe tak, iki arepe tak sumbangke pemuda. Pemuda ngendi? Nggon aku. Apa hubungannya karo kene? Oh. Ya iki kok dikelumpukke terus dibagi-bagi karo para wiyaga juga. Nya iki cekel ngono ya. Cekel apa? Nggih. Gugur Gunung. Jenengan ten mriki nggih saged nyanyi to? Sareng-sareng kali kula masa ya gur maju dilit terus lungguh ya. Mangkin sareng-sareng nyanyi. Ayo, ayo. Apa? Kanca, kanca. Kalian Mas. Penyuwunane apa, Nak? Gugur Gunung. Oh, dubur gunung. Apa? Apa? Gugur Gunung. Oh, kowe mau kleru kowe. Kok dubur gunung? Muni dubur. Dubur iki, dubure blek kok. Arang ayo gugur. Kowe mau ora muni. Ayo, kanca. Oh iya. Ya siap ya. Gugur gunung, buka bonang Mas. Monggo dados. Ayo kanca kene kene gugur gunung gawe saya rukun bebarengan kancane lilo lan legowo negara jero Kulubis kuntul baris, kulubis kuntul baris, kulubis kuntul baris, kulubis kuntul baris. Bulu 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 bulu, tak genduk genduk. Kene kene sayuk sayuk rukun bebarengan kancane lilo lan legowo siji lupan maju papat papat diulang ulangake mesti karampunge kulubis kuntul baris kulubis kuntul baris kulubis kuntul baris kulubis kuntul baris. Matur nuwun Pak Kadus nggih. Matur nuwun Pak Kadus. Berkah Gugur gunung wis dicaosake. Pak Kados, kados, K kuwi karep, dos kuwi wadah. Terus Dadi karep dadi wadah aspirasine warga masyarakat Kali Cecep. Cecep. Nah, betul. Mas Gareng. Piye, Pak? Iki Mbak Tati nak ora dhewe to. Nggih, menika wonten Mbak. Wonten Mbak Wati. Nggih, Mbak Wati. Maka katuran jumeneng Mbak Wati dipun Ngubengi kutha sateruse ning desa-desa. Nggih. Sugeng dalu Mbak Wati. Sugeng dalu. Wah, jan. Wah, Ya, ngono lho. nembe sepisan menika kepethuk nggih. Nggih, nderek Gladiwarno. Nggih. Mbak Cangi. Nggih. Iki kok Asing. suarane gedhi to? Iki ya padha Iki salah mike. Lho kok sing salah mike? Kudune kan Asline ora gede, asline manis banget suarane. Mosok. Iya. Kowe kuwi coba nek manis kaya ngapa? Ya ganti mic. Nyonya ganti iki. Sugeng dalu. Oh, ora. Mik perkara mik, Ini Pak. masalah mic dadi gede ro cilik iki masalah mic. Nggih, tadi beda. Eh, Walah gedhe meneh. Lho lho Lali, lho Mas. lho lho. Ketrucut ketrucut piye. Kan muncul keasliannya ya. Asliannya. Iki ya putra daerah Kabupaten Wonosobo, Pak. Injih, asli Wonosobo. Wah, Wonosobo ini luar nggih biasa. winginane ya nanggon Pak Isna ini. Nggih, napa? Dolan. Kok dolan to? Ya Kok kalau latihan latihan latihan. Ora. Ngapa? Kon dolan. Dolan tok. Dolan tok. Tenggene Pak Isna ini. Nggih, dolan ya disangoni. Weh. Masa niki kerja mung sangoni 100, Pak. Weh, kedah lo loman. Kowe dadi wong Wonosobo ki malah loman kudune mbageke karo kanca-kanca. Lah aku ora sangu. Contoh aku lho. Endi? Wis sangu urung? Ya aja. Ora kacek. Mbak Wati nggih saking Wonosobo nggih. Wonosobo. Nggih. Nggih, termasuk kota yang menghasilkan jamu Purwoceng nggih. Lho, kok oh, Pak. Kirangan kados ngaten. Oh nggih. Ayo sing paling pokok arep penyen Wonosobo, Ngene kula saking Magelang, kanca-kanca yoga sebagian saking Temanggung ini ada satu bingkai kesenian kepunyaan Indonesia. Ngoten Nggih mawon. leres. Nggih lho. Waduh. Nggih. Nderek nguri-uri budaya. Nggih, bener. Rutin ngene iki lho. Iki lho pegel. Nek omong-omong ngene iki kebak Subasita. Sopan santun Subasita, Pak. Nggih. Heh? Ngono. Sopan sampuk. Nggih, kula kapure sing sopan santun kalian Pak Ari. Ngaten nggih. Dados menika wong sopan ki yo ngluhurake awake dhewe. Nggih, Pak Laras. Nah, ngoten niku. Iki lho, ngene iki lho. Lah piye kon Ya iki kaya Mbak Wati lho. Ayo Mbak Wati ngene iki, ning kene. ngapa? Tingil-tingil. Ah, Iya. Masa kula karo Pak Jumbo kon nggih, Pak. Ngono. Nggih, ayo repot. Ora prayogi ya. Apike piye apike apike piye? Nggih, Pak. Ngapa? Ngopo melu ndungkluk barang? Ngapa reng? Ya kono kumanan. Keduten po. Aku ora keduten. Ning aku ringgingen aku. Saya Iya. oh ya karo Mbak Wati kok ya. Mbak Wati ngaturaken pisusung tetembangan Mbak Wati. Ya, Kalau wau lak wonten pisusung panyuwunan-panyuwunan tetembangan. sing arep dicaosi kira-kira apa Mbak Wati? Wau pamundutanipun apa? Nah, iki iki. Ana apa jenengane iki? Madiun Ngawi. Terus ana apa? Tombo Ati. Nggih, Madiun Ngawi mawon. Madiun Ngawi nggih. Bapak Duet mbok iki. pilih nyanyi, Bapak. Lah kae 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 kae. Yo nganggo iki. Cok ora muni. Nggih. Pak Ari mangkin kapure minggah nggih, Pak. Ki Ari Saryana menika Pak Ari Dwijo mangkin wonten nyanyi nggih, Permadani, Pak. Pak. Oh ngono ya. Nggih, sekar lan gending. Nggih. Ya Allah langsung disemprot karo babone. Aku nyepaki bapak langsung disemprot karo babone. Bu Rubi menika. Nggih. Bu Rubiah. Ora kena, ora kena. Sing penting ditembungke aku arep foto karo Mbak Tatin. Ah, Mbok foto karo aku ya, Bu. Rasa-rasa karo kowe. Alah, karo Mbak Pak Mbak Tatin ya ora bayar, karo aku bayar. Kewalik. Eh? Kewalik. Kewalik piye? Ya ora kewalik, umpamane karo Mbak Tatin bayar, karo aku ora. Berarti Mbak Tatin tak padake kethek. Lah kok iso? Lah foto karo kethek ya bayar. Ning ndi? Nang kebun binatang. Lah iya, foto karo kethek bayar. Oh, karo foto karo Mbak Tatin bayar. Ora. Lah mulane. Oh, berarti kowe ngenekke Mbak Tatin kethek lho padha kowe. Nek bayar. Nek bayar. Ayo. Kula dite kethek. Napa? Beruk. Oh, nah ngaku dhewe. Malah luwih parah kok. Apal kabeh. Luwih gedhe. Mulane nggawa kanca iku sing sik menungso. Ha iya, iki menungso kabeh ngarang kowe. Mate beruk. Lagune apa, Mbak? Mbak Madiun Ngawi. Madiun Ngawi nggih, siap nggih Mas, monggo. Madiun Ngawi. Anak Betawi ketinggalan zaman katanya kate siape kate gue lo di Jakarta terlunti-lunti lo gue en lagu iya Madiun Ngawi Mas. Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi kondolanku aku bakal aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ning pikir prapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen kangen marang sliramu tak elus fotomu ning dompetku. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa nang batin saben dina ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa nang batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku. Asor. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Opo kowe ra krasa angkaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Opo kowe ra krasa angkaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Nggih, luar Pamundutan biasa. sampun Wah, kapiarsa, jan. Pak Limbuk. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, suarane Madiun yo Ngawi. suarane yo penak yo Ini apik. penyanyi keroncong, Pak. Oh, ngono to? Campur sari keroncong. Oh, Bengewe. Oh, nek keroncong ngono. Riwayatmu hiji. Kowe Jess, iya. lambemu keroncong ning polahmu Apa? rok. Yo, wong sing jeneng non sewu nggih Pak nggih. Heeh. Kalau di dalam dunia seni itu kalau misal gending, kita harus tahu apa dalamnya gending itu Betul, apa. betul ngerti su, ngerti. Nah, umpama lagu pop, kita harus tahu dalamnya pop Isine itu pop. apa. Isine pop itu apa. Heeh. Ngono lho, umpama kok rock, kuwi ya kudu ngerti. Isine rock ki apa. Isine apa? Ngono. Isine apa? Ya lagu rock. Oh. Iya. Nggih, sembah nuwun, Mbak. Nggih. Nggih, Pak Limbuk. Mas Mas Gareng, Piye Mas? Eh iki piye Pak? diselingi, diselingi. Waranggono sapa? Mbak Raras katuran jumeneng. Nah, iki. Nah, yo nak Raras katuran jumeneng. Spote so. Heeh, wayahe tetembangan sawetara. Wis oleh do kemeng, Pak. Hah? Dua kemeng peng. Iya. Kowe sing demung ae sing paling mburi dhewe. Iya. Olahraga. Halo nak Raras. Nah. Nggih, halo. Ketemu karo Mas Dalu. Widi. Nggih. Nah, iki pari